Alhamdulillah matur suwun. Alah iso ora anu godhokan yo arek ngejare iki sak kadhe kepinginane lho, Mbak. Tapi kan aku entuk order kuwe terus dadi ning ngono saiki. Oh. Sing anu gambar iki jenengan, gambar iki kula karo anake. Oh. Iku ae napa mawon? Jare njaluk berarti pinter gawe kuwe. Lah tuh kae iki. Kon bali nang tekan ngomah. Lah wong